Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kali. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari sakniki pertemuan kaping 6 lari-lari badhe mlebet wonten ing materi wayang. Nggih, wayang nggih menika wayang Pandhawa. Lari-lari sampun mangertos wayang utawi sapa sing wis tau ndelok wayang. Oh inggih wonten mis sampun ndelok wonten TV, wonten aula mis, wonten ugi wonten sekolah nggih wonten aula. Nah, bocah-bocah arep sinau wayang Pandhawa. Nika wayang Pandhawa kuwi jumlahe ana pira? Jumlah itu apa toh? Jumlah itu dalam bilangan nggih, bilangan jumlahe ana 5. Wayang Pandhawa kuwi jumlahe ana 5. Sapa wae? Nggih, nomor 1 Yudhistira. 2 Bima. 3 Arjuna. 4 Nakula. 5 Sadewa. 4 kali 5 niki kembar. Jadi lahir kembar nomor 1 Yudhistira, Bima, Arjuna, lan si kembar Nakula lan Sadewa. Kelimone iki kabeh lanang, nggih, ora ana sing wadon, ngoten-ngoten. Ingkang putri semua laki-laki. Nah, niku wayang Pandhawa. Sapa wae mau nomor 1 Yudhistira, menika Yudhistira. Yudhistira paling barep bajeng niki. Nah, misrini ana wayange menika Yudhistira, nggih sami nggih. Niki cirine Yudhistira rambutnya digelung. Niki rambutnya digelung padha karo niki nggih. Niki Yudhistira nggih duwe gaman, gamane jimat Kalimasada utawa jamus Kalimasada. Padha. Kuwi bentuke kaya kitab utawa kaya buku niki nggih. Niki Yudhistira. Ya, nomor loro ya kuwi Bima. Bima iku pawakane utawa badane gedhe dhuwur, paling gedhe sak kelimone kuwi paling gedhe Bima utawa Werkudara nggih Bima. Duwe gaman ya kuwi kuku Pancanaka, menika kuku. Nggih wonten jempole, nggih wonten menika wayangipun. Nah, Bima duwe gaman kuku Pancanaka. Niki nggih. Nah, niki Bima paling gedhe dhewe. Nggih. Niki gamane ana ing kukune. Nggih menika. Nomor 3 ana Arjuna. Arjuna duwe gaman panah Pasopati. Kaya ngene iki wujude panah. Niki Arjuna nggih. Paling ganteng niku Arjuna. Menika wayange nggih Arjuna menika. Nah, Arjuna nggih. Iki nggih. Nah, Arjuna gamane panah Pasopati. Terus si kembar Nakula lan Sadewa. Nek Nakula menika gamane pedang. Nggih, pedang wujude kaya ngene iki. Pedang menawa Sadewa gamane keris. Niki nggih, keris niku kaya ngeten iki wujude. Nakula lan Sadewa si kembar. Nika wayange nggih. Nika sami. Amarga kembar mula padha nggih menika duwe roncen kembang ana ing burine niki. Niki roncen kembang iki ya duwe Sadewa ya duwe Nakula lan Sadewa si kembar persis plek. Nah, menika wau kuwi mau nggih wayang Pandhawa sing jumlahe ana 5. Misrini badani meneh nomor 1 ana Yudhistira. Nomor 2 ana Bima. Nomor 3 Arjuna.
lan si kembar nakulo lan satewa. Oh. Nah, bocah-bocah tugase ana ing pertemuan kaping 6, bocah-bocah mangke nggih tugas minggu ke-6 nulis ana ing buku kebudayaan Jawa, Wayang Pandhawa. Apa misik ditulis? Nah, niki sik ditulis. Sik ditulis nanti bocah-bocah nulis ning buku Wayang Pandhawa. Wayang Pandhawa ana 5 ya Ibu. Nah, mangke bocah-bocah uga gawe kolom kaya ngene iki. Ana pirang kolom iki? 1, 2, 3, 4. Gawe kolom sesuai niki. Contone ditulis nomor 1 sapa Pandhawa Yudhistira. Omahe ana Ngamarta. Ini ditulis gamane jimat utawa jamus Kalimasada. Nomor 2 Bima, omahe Jodipati. Senjatane utawa gamane kuku Pancanaka. Nomor 3 Arjuna, omahe ana ing Madukara. Gamane panas Pasopati. Nomor 4 Nakula, omahe Sawojajar. Gamane pedang. Nggih, mboten ketok niki. 5 Sadewa, omahe Bumi Rostalun. Gamane keris. Nah, mangke bocah-bocah niki ditulis ana ing buku kebudayaan Jawa. Niku mawon tugas minggu ke-6. Mangke minggu ke-7 lare-lare Zoom kalian Miss Rini nggih. Supados napa ingkang dipun pelajari ana ing minggu ke-6 saged langsung tanya jawab kali Miss Rini lan bocah-bocah saged mangertos mangke wujude asli wayange nggih biar semakin jelas. Ngaten lare-lare. Nggih, saking Miss Rini cekap. Ngaten, sampai ketemu di pertemuan ke-7 nanti Zoom dengan Miss Rini. Matur nuwun lare-lare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia 2 Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia 2, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.